qadha sunnah. Qadha sunnah mesti oleh diniati setelah nalika setahun atau setengah hari saja ini libur. Dan lanjut. Ada usia. Utawa kira-kira ada pe wong poso. Poso niku wonten kalih, poso wajib kalih poso sunah. Poso wajib niku nggih yen to ana sapa sira tani posisine junub. Mengko aduso dhisik, aduso junub dhisik padha wonten. Kok niku bantu. Niat pertama niat kalih ninggal perkara apa wiroro apa poso. Ada poso, Gus. Nggih, padha wonten terus nglakoni poso. Yen to ana sapa sira pengin entuk bati utawa reh. Entuk bati niku sringno poso sunah. Salah siji poso sunah yaiku setunggal poso ing dina Senin Kamis. Poso 10 Muharram lan poso sedurunge 10 Muharram di tanggal tunggal nggih ngantos tanggal 10 Muharram. Badhe wonten poso Dzulhijjah tanggal tunggal ngantos tanggal 9 termasuk poso Tasu'a. Tasu'a apa? Tasu'a Muharram ya. Termasuk poso Arafah kalau poso Tarwiyah. Badhe wonten poso Sa' Idul Fitri. Poso sunah Idul Fitri. 6 dina Syawal. Padha wonten poso sunah 6 dina Syawal. Sian sampun mongko poso sunah sesasi utuh wulan Rejab. Padha wonten poso sunah separo sasi wah. Sya'ban. Badhe wonten poso setengah sasi wulan Sya'ban. Badhe wonten terus sampun. Posone sampun, yen wis wonten sampun posone. Terus bab sing nomor 2. Bab nomor 2 niku bab tinggal maksiat. Maksiat niku ana akeh jenise. Yen kon milih antarané nglakoni taat karo ninggal maksiat, luwih utama sing di luwih utama ninggal maksiat. Krana abot. Luwih abot ketimbang nglakoni taat. Maksiat wonten akeh, salah sijine maksiat nganggo anggota. Alhamdulillah. Maksiat nganggo anggota niku contone setunggal maksiat yang melipat. Melipat iki didamel Gusti Allah. Didatekne ning wong supaya dienggo mirsani makhluke Gusti Allah supaya iso eling ning Gusti Allah lan ngedune maring Gusti Allah krana sangka ngingeti makhluke. Contoh ngingeti wiwitan sawo wae kena dipangan ngoten niku nggih krana takdir apa kudrohe Gusti Allah. Terus badhe wonten mripat kuping. Kuping punika nggih didamel ngrungokne kalam-kalame Gusti Allah utawa dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Terus yen to ana sapa men senengane ngrungokne musik sing nggawa ning perkara Allah utawa kupinge dienggo ngrungokne sesuatu sing nyambati mongko ora syukur sapa man marang apa sing diparingi Gusti Allah. Dan kuping iki sakjane piye carane? Terus aja dienggo ngrungokne wong sing rasan-rasan utawa ngrungokne wong sing madu. Badhe wonten lisan. Lisan punika maksiate kathah. Salah setunggale gibah, goroh, ngrasani gibah, adu-adu, lan ngitung-ngitunge. Lisan iki digunakne dienggo napa? Dienggo ngaji, dienggo Al-Qur'an, dienggo
ngaji, ngidikir, ngoten. Terus dusone goro. Goro niku mengatakan sesuatu yang tidak semestinya atau tidak sesuai fakta. Goro punika dosa. Goro punika dosa. Iya, terus. Wong ka luwih apik menengo sapa sira. Wakas mbok colot-colot di poso, masuk bermono dok keterangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Summa innaka idza uridta. Summa innaka mongko nuli sak temene sira. Iku idza uridta nalikane den kenal sapa sira. Bidzalika kan mengkono-mengkono kadhib. Kang ngapusi. Ya sakota mongko sakotot mongko gugur apa adalah duka sifat adil sira. Wasiqatu wasiqatulan kena den percaya sira. Bikaulika sebab ucapan sira. Watas darika lan ngino-ngino ing sira apa al-ayunu pira-pira mripat wa tahta kiruka lan ngino-ngino ing sira lan tegese ngino-ngino apa ayun ing sira nek sampean wis terkena tukang ngapusi moga wibawamu ilang awakmu omongane wis ora dipercaya sifat adilmu gak dipercaya oleh berita saya sapa-sapa kae ah rasa percaya biasa ngaku jurukan dadi lek wis terkenal dadi wong sing tukang ngapusi wibawamu ilang sifat kena dipercayamu ilang dadi seksi awakmu ya ora diterima seksine sapa kae aja kuwi gak kena dipercaya tukang ngapusi. Tukang ngapusi niku asine kena didelok sangka ngomong. Wong niku lek ngomong sering ditaukiti, ini biasanya tukang ngapusi. Ya. Ngerti ditaukiti? Nggih. Kayak sumpah. Biasane tukang ngapusi. Sto janji sehidup semati. Ah, gombal. Bismillahirrahmanirrahim. Itu wong niku lek sering janji niku berarti wong niku sering ngapusi. Wis nyambut gawe apa mawon nek wis kondang utawa tau ngapusi terus konang. Wis ora dipercaya wae. Dadi pedagang kok ora jujur konangan pembelimu, wis gak payu dagangan. Wong sing arep tuku rene diomong, aja tuku rene. Barange omane ngapusi, kok. Tenan je jebakol wis laris mamane. Enek sing konangan oleh nyedrani ngapusi. Langsung gak payu bagang. Saiki niku gampang berita niku menyebar. Umum-umumne mbek wong sing kecewa-kecewa. Makeh ya ora tengo bakul napa mawon dadi apa ae kok ngapusi. Konangan, tek ngapusi niku mesti konangan. Mesti konangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aratta mangko nalikane ngarepne sapa sira antakrifa yen ta weruh sapa sira weruh ku bahal kadhibi ing alane goro min nafsika saking awak dhewe sira awakmu lek pengen roh wong eleke wong goro niki carane
Fandur mongko ningalono sapa sira ila kadzibi ghairika maring goroe liyane sira. Maring goroe liyane sira wa ila nafrati nafsika lan maring mengone awak sira anhu saking kadzib. Wastighfar wa wastighfarika lan oleh ngina-ngina sira li sahibihi maring wong kang duweni kadzib. Wa istikbahika lan oleh milang-milang jember sapa sira, oleh milang-milang jember sira lahu maring sahib. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono fangdur ila kadzibi ghairika fa'al mengko nglakonana sapa sira fi jami'i uyubi nafsika. Ing dalem sekabehane cacate awak sira. Dadi lek awakmu pengen roh, lek awakmu ngapusi niku wong niku gelo. Saiki posisikan awakmu dadi wong sing diapusi. Ya, dadi wong ngapusi kan lek kowe pengen roh rasane wong ketipu, posisikan awakmu dadi wong sing kapus, kapusan. Mesti wong sing ngapusi kowe mbok elok-elokne wis mbok rasani ngalon ngidul mbok elek-elek. Ya. Kuwi ya ngono lek enek awakmu ngapusi wong. Wong sing mbok apusi kuwi wis ngono kuwi. Seumpamane kok ora konangan. Wong awakmu tertipu dhek rugi. Padha mbek awakmu. Ya, awakmu ketipu tapi ora rumangsa tapi rugi akeh. Kapusan gitu ya. Bagaimana tuku apa barang elek tapi awakmu ora ngerti kapusan rugi to. Mesti hatimu kan gelo. Gak terima gelo sembarang-barang ngetu. Ngono kuwi lek wong mbok apusi meskipun bagaimana orang ngerti kapusane nendi gak ngerti ya buku montor montore gak ana cacat-cacat tentu barang gak ana cacat-cacat mbok apusi. Mulane lek jual beli niku lek nek cacate kudu diomongne. Arek rabi wong, arek anake arek dirabi wong ditontoni wong niku wajib diomongne kekurangan. Nggih. Anakku sajane ya pinter tapi rayu. Anakku sajane ayu tapi tapi bodho. Dadi gak ana napa. Wong nikah niku kan padha karo wong jual. Daripada tek lek nikah niku lek lek gagal. Niku malah luwih luwih bahaya daripada temak gagal jual beli ya. Dadi waktu dirapi jelas mesti konangan. Mesti konangan sebab e bendino amur. Mesti konangan. Lah akhirnya kan kecewa. Nek gak iso ngempet kan mesti pegatan. Mulane ya lek ditekoki nggih, tapi gak usah gak perlu pacaran, gak perlu pacaran. Enek carane ya kuwi nontoni. Kenalan. Kenalan tok gak usah pacaran, ora usah terus sering gak ya gak usah hubungan. Wis duwe anak tekan depan gak usah. Tekok kanca-kanca. Lek wis tekok wong yang bersangkutan mesti ditutup-tutupi. Tekok kancane sapa sing biasane amur lah sing biasane amur sing ditekoki niki kudu jujur. Tekoke eleke ya diomongne elek. Lha Pak kuwi lak ngrasani gak iki ngrasani sing boleh. Malah wajib ngono. Bahaya itu tak ketemu. Marai pekat. Lek tekok wong tuane, tekok yang bersangkutan mesti diketokne sing apik-apik, sing apik-apik. Dagangane. Ya. Karena yang agama pacaran gak oleh, tapi wong arep nikah pengen ngerapi, dianjurne malah dihukumne sunah jenenge khitbah, nontone utawa ta'aruf kenalan, didelok oleh disawang wajahe, oleh disawang epek-epek, wis oleh disawang, meskipun lek nembeku asline nyawang wajah, nyawang epek-epek itu kan haram, tapi krana tujuan pengen ngerapi. Jadi pencet enak niat tenan, lek cocok tak rapi, lek gak cocok gak situ. Ya ngono, dadi gak perlu pengen tangi dulu-dulu antar gak oleh.
halale nonton ini ku pancen enek niat lek cocok ya tak rabi. Nek ora cocok gak. Mulane ketika wong niku masih dalam proses dilamar wong, urung enek pembatalan kuwi ra oleh mbok desek. Dadi mbok kroyok mbok salit gak oleh. Kudu ngenteni kabar pemutusane dibarne apa ora. Di barim langsung maju lah, cianget sih. Nah, iya, di proses ditontoni, pikir-pikir kuwi nyerobot ae. Jelalae sing nontoni pertama kuwi cik kalah saing karo kowe. Jelas akhirnya kengkono dibatal ya. Anak sing apik, Mbak No. Bismillahirrahmanirrahim. Gak oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi lek kowe pengen roh elek wong ngabusi, bayangno awakmu sing dadi wong sing kabus, kabusan. Bukan cuma masalah ngabusi, semua yang ngono kuwi. Ngrasani ya bayangno awakmu dadi wong sing dirasani. Dilokne bayangno awakmu dadi posisi wong sing dilok, lokne wong sing dina-ina. Mulane aja ndolimi wong. Wong terdolimi niku lara banget. Nah, mulanya orang terdolimi ini kudungan yang mandi terani oyon. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaka mengko saat menisiro iku ora tadri ora weruh sapa sira ya ku ya kebaha uyubika ing alane pira-pira cacat sira min nafsika saking awak dhewe sira bal min wairika balik saking liyane sira. Pama mengkau te apa istak bahtahu kang ngilang-ngilang ala ingman kang ngilang-ngilang ala ingman Bama milang-milang ora sapa sira ingma istahbah tahwanatane ya. Kang milang-milang ora sapa sira ingma min wairika saking liyane sira iku yastah bihuhu ngamilang-milang ora ingma sapa wairu kaliyane sira min ka saking sira la mahalata kelawan mesti. Dadi apa menurutmu elek niku berarti wong liya mandang kuwi ya elek. Kowe di dolimi gelo berarti lek wong liya mbok dolimi wong ini ku yo gelo. Wis kuncine ngono kuwi. Iki dia nek ngapusi niku sing oleh. Ngapusi sing oleh tak dudu di antarene. Asline hukume ngapusi niku haram. Tapi enek nasuki niku sing mubah bahkan wajib. Apabila tujuan ngapusi iku untuk sesuatu yang wajib, maka hukum ngapusi niku wajib. Contohnya nyelamet ne wong. Nyelamet ne wong. Enek wong arek diajar. Goleki wong ra genah mbok men arek diajar. Awakmu ngerti. Wong iki posisine ning ndi? Terus awakmu diteko. Kang, roh kae mung sing lewat kene, Kang. Roh sing lewat gini. Wae roh aja nih ya. Sing dimaksud ya kuwi. Mbak apa sih gak apa-apa. Sebab kok sampe mbak dudu ning wong ning ndi kono. Iki membahayakan. Ya nyelamet nih iki wong terdolimi lho ya. Gak wong sing berbuat jelek lho ya. Wong terdolimi. Maling ya duduh nih malah perlu yang cekel misak. Kayak Nabi Ibrahim nalika nggawa Siti Sarah ya. Siti Sarah bojone arep dirampas, iki kan dingapusi. Iki bojomu kok duduk padahal bojone. Gak napa lek ngaku bojone bahaya. Pateni Nabi Ibrahim sesuk. Tapi krana ngaku gak bojone, ngakune sedulur iki sedulurku. Jenenge Tauriyah. Tauriyah niku ketok endoire ya apa ki ngapusi gak sesuai kenyataan tapi dhek
diberokne nang kono. Nang hari yang lain tasine bener. Iki dulurku, dulur sesama agama. Nggih. Roh wong sing rene gak roh. Saiki gak roh, kemeng roh ngono lho maksude. Ya, tapi aja mbok omongne ngene. Kemeng roh saiki gak roh gak ngono. Ya. Kuwi mri gak roh, tapi sing sembuh batin kan saiki gak roh mang roh. Kuwi tauria. Ya. Kenal karo iki. Yen ora. Orang ngono tapi gak sekem biyen, ora. Yen ngono ajine yo. Lah, bener ta biyen gak kenal, kenali kan agek. Roh maiki. Orang biyen tapi yen. Tapi biyene rasa mbok omong nih, ora. Sumpahnya perlu disumpah dan sumpah itu umpama dengan sumpah awakmu iso nyelametne yo. Sumpah, tapi ya tetep wujudnya di selewar. Aslinya omong-omong bener, tapi suara anu gak nyambung karena pertanyaan. Paham ya? Tapi wong gak paham. Kepahamannya awakmu ya orang nyelewar nih, jawab apa? Ini tau ya. Lek perkara sing mbok lindungi wajib, ngapusi ku ya wajib. Bagaimana kalau orang rumah tangga ini? Aku like jujur, bojone ngamuk. Ya, dihapusi tapi tahu ria. Selewarnya, pemahamannya di selewarnya. Tapi rasa belum terang nih, ya aku itu aja ngeruk. Enak pun ramanganan nih? Enak. Tapi ya wes muni enak ngeruk ya. Mungkin orang sih gak tahu mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ngene lho Kang. Nggih, terkadang wong ngampusi barang itu kadang kan perlu. Nggih, kowe jujur iki apik, tapi jujur iku ya kudu ndelok-ndelok. Iki engko lek tak omongne nimbule masalah, lebih baik kan ora jujur. Ayo wae barang. Ditekoki. Kondi Kang. Ndak, padahal barang lakone elek. Ya barang akuannya leh. Yo, tapi kan yo mulih barang tu ya. Wangsul wis ngono tok. Gak sampe terang ni. Ibu kula wangsul, bawa wangsul, dura mriko. Akhirnya kan sing tekok gelo. Sebab apa? Lah iki wis ngaji ngerti kok panggah nglakoni itu dosa dolan nggone cawe tok ban. Ora usah mbok omong, kula wangsul wis ngoten manis. Bener to jawabane mulih? Liyane rasa mbok omongne sing elek-elek. Lah aku ngapusi to, Pak. Gak apa-apa ngapusi iki daripada mbok omongne gelakne wong. Mas jane nggih wangsul kula, tapi ban niku kula dolan mriku. Ya mampir-mampir to. Kula sak niki dodolan to. Dadi diangen-angen, gingko lek aku jujur menimbulkan masalah. Tapi iki digawe lek pancen kepepet dalam arti pancen butuh ngono. Aja terus akhirnya anggere apa-apa mbok gawe ngapusi, mbok nyewani-wani pada sengkudunya harus disampaikan secara jujur. Paham ya? Jadi diangen-angen. Bismillahirrahmanirrahim. Itu tauriah. Fala tardo mongko jorido sapa sira linafsika maring awak dhewe sira zalika ing mengkono kabeh. Mengkono kabeh iki maksude ya ngapusi. Dadi aja rido lek awakmu iki dadi wong sing tukang ngapusi. Jauhi itu usane lesan. Sakniki lesan niku nggih diwakili tulisan barang. Sebab apa? Tulisan niku Al-Qolamu apa ya? Polpen niku ahadul lisainaini. Termasuk salah sijine dua lisan. Tulisan niku padha karo omongan. Omongane, tulisane elek niku berarti padha karo ngomongne elek. Tek tulisan niku luweh langgeng, luweh kan. Lalu dosane luweh.
Sani utai kaping pindu iku al-halaku nulayani fil wahdi yang dalam janji ingkar janji. Jauh sampai lesane tinggi ingkar janji. Fa'iyaka mongko wadiyo sopa siro anta idda yento janji-janji sopa siro bisayin kelawan suwi-suwi wala tafi lan ora nuhoni sopa siro bihi kelawan syai. Bal yang bagi balik yang sayuk jo seharusnya apa ayakuna yang ta'ono apa ihsanuka oleh bagusi siro ilan nasi maring menungso iku fi'lan rupa penggawian bila kaulin lawan tanpa omongan nulayani janji. Jadi mulanya kan awal ini aku dianjur nih nyemayani melakukan sesuatu seni arteko didiki insya insya Allah sesuatu menaku ya ijo ini janji nih muni ijo ini janji meskipun aku gak muni aku janji sesuatu gak ijo ini berarti aku berjanji saya besok arep karo nulai dan sesuatu kok gak teko berarti nulayani janji dosa nih lisan piye insya Allah iya insya Allah iya teko nah insya Allah dia janji. Yo harus teko, lek gak enek alangan sing napa niku? Udur sing tenanan, yo harus teko. Seumpamane gak iso teko, awakmu kudu ngabari meralat janjimu arep teko. Meskipun mbok kaya insyaallah niku berarti awakmu yo janji. Dek insyaallah niku napa to? Kaya insyaallah niku berarti awake dhewe gak ngendelne. Ya, gak ngendelne kemampuanmu dhewe. Bapak kabin itu sembarang semurung datang Pak Ede gak bisa jamin tapi tergantung kersane Gusti ya Allah engkau kan si masa yang akan datang tapi meskipun bawa ke insya Allah itu jenisnya janji bisa. Sesuk selamatan ya insya Allah berarti janji ya nah. Insya Allah ya lek orang itu rasa ke insya Allah orang insya Allah orang nyampe ya, orang ya seorang orang kan lebih gampang daripada iya ya iya paham orang insya Allah orang ini jelas orang paham orang tapi lah untuk sesuatu semua selewati kan gak kena itu insya Allah itu paham orang insya Allah paham nyampe kayak insya Allah padahal yang paham orang harus diterangkan nah orang ini orang lah iya iya. Oh insya Allah itu untuk yang akan datang. Gue dipelajari ya insya Allah. Nah insya Allah ini berarti kan iya gue tak belajar. Soalnya lek tauliah mau. Tauliah digawe lek pancen kepepet dan ngabusi ini kuwi pancen dianjur, dianjurkan iki tapi dianjurkan ngabusi. Janji, lesan. Mulanya wong itu rasa kakian janji dan ingin berbuat baik itu yang penting bukti ini. Terus tuh, sumpah tak ngenek-ngenek ini gak sah buat janji. Kalau gak enak nanti lakoni. Tenang pak, seminggu ya minggu. Tenang, saya seminggu gitu pak. Longgar pula. Gak sah kakian janji. Wis pokoknya minggu bisa longgar. Sing apik niku ora usah kagian janji, ora usah kagian omong, penting bukti. Janji itu kok berat, sebabnya lek gak mbok sungtuhoni awakmu dosa. Meskipun lu mbok kaya insyaallah kuwi janji. Cuma lu wis sopan lek nek insyaallah ae sebab gak kemendelne awakmu dhewe. Wa in nittoror tamam mongko lamun kepeksa sapa sira. Ilal wahdi maring janji fa iyaka mongko wedya sapa sira antu khalifa yen to nulayani sapa sira illa li ajzin angin krana apes au dororin utawa kemlaratan lan iki ya aja sering janji ya muni sumpah muni yakin demi Allah ini aja
Selain itu ya aja gampang janjeni wong. Terjunkan. Nanti kalau saya terpilih ini. Ini janji apa ya? Apa mana sampai di kayak tauhid demi Allah. Saya berjumpa, saya berjanji ora usah. Kok kamu kayak nang sengake janjine wong sing gampang ngapus. Wong niku lek percaya rasa dijanjeni wis percaya. Rasa dijanjeni. Sapa sing nyalon kae wis apik. Wong e ra janji aku percaya lek dadi mesti ya apik. Pamane ngono. Iki sing politik. Pamane awakmu mendirikan yayasan, awakmu wis kondang apik. Ora usah janji nanti kalau yayasan ini berdiri, saya berjanji lingkungan ini akan saya nenek-nenek ora wis. Lah wis wong terpercaya kondang apike ora usah janji wong wis ngerti. Buktikan dengan perbuatan aja kagian janji. Ketuan kancane barang suwi ra pedhok sebenarnya aku tak nggo namu iki kan janji to ya. Ora usah iki wis. Lah pengin dolan nek ngabari. Kan wong akeh to sak ngono kuwi, pedhokan kancane suwi to. Sebenarnya aku tak nggo namu ya janji ya. Kuwi dijanjeni kuwi sampe tuh durung kan akhir gak ana dolan. Dosane ya. Oke. Jauh-jauh kan janji apa mana sampai ditaukiti pakai-pakai namanya Gusti Allah. Demi Allah, wong rabi ini kan kayaknya janji ini tuh. Saya nikahkan kamu, saya terima. Orang enak janji, demi Allah saya terima. Wes, terima, nontai wes. Saya berjanji akan, lek wong agama liyan yang ngono ketae. Yo, sing tianu ngono kae lho. Saya berjanji akan setia sampai nenek-nenek, kakek-kakek sampai anu ngono iki salah. Bismillahirrahmanirrahim. Gak sah sampean gak bisa percaya wong sing akan janji berarti kagak ngapusi. Aja gampang sumpah kecuali lek pancen kepeksa. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono apa tukhallifu nulayani sumpah. Al halafu fil wa'di nulayani sumpah. Iku min amaratin nifaqi saking pira-pira tandane munafik. Nifaq munafik. Wa qaba'isil akhlaqi lan pira-pira ala-alane akhlak. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, menggameni sumpah niku wong sing apa meneh sing sampe nulayani iki tanda-tandane wong munafik. Salah sun utai telu iku man utai sapane wong iku kuna ana apa salas iku fihi tetep ing dalem man fa huwa mangka utai man iku munafikun wong munafik. Perkara telu iki kok melekat pada diri seseorang berarti wong iki dikenek diarani wong sing munafik. Apa iki? Wa in shoma senajan poso sapa man. Wa in shola senajan salat sapa man. Meskipun wong ahli poso ahli salat yo melok ngaji bareng. Sapa niku man rupane wong idza hadasa. Nalikane ngomong sapa man kadziba mongko goro sapa man. Nek omong gampang apus. Wa idza wa'ada lan nalikane janji sapa man akhlafa mongko nulayani sapa man. Wa idza tumina nalikane den percaya sapa man khona mongko nyidrani sapa man. Ngerti tak dipercaya, dipasrai dan kamu wong semasrai percaya ternyata gambok lakon. Iki jenenge khianat. Kona. Kona ya kunu khianatan. Awakmu ketemplekan di antara niku berarti tanda-tanda munafik. Munafik niku neraka sing paling ngisor dhewe. Dadi cek sak ngisore wong kafir. Ngisore Yahudi Nasrani. Munafik niku kerah. Dadi cara siksane paling dasar neraka sing paling dasar dhewe. Kerahin neraka. Sebab luwih bahaya wong munafik. Amigo ya, dile omong daripada ngabusi luwih baik men.
janji dari kok ketok ya angel, lebih baik gak usah janji. Dipercaya ketok ya ora sanggup, muni ora sanggup. Aja ya ban ora tan ratan. Paham? Jenenge khianatun. Nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kerak neraka itu. Wa insa ma wa insa la. Senajan ahli poso, senajan ahli diri poso sudah selalu kan jin nabi lho sing ngomong kan aku kur macane tok. Aku dhewe kan ora iso ngene iki. Mana hati-hati. Poe. Mana nek dikai tanggung jawab, dikai kepercayaan wong. Lek ya dadi pemimpin barang itu kan jenenge amanah. Mulane nyapa wong awake dhewe niku gak oleh gak oleh bernafsu dadi pemimpin. Selama dia enek sing pantes. Ya, selama dia enek sing pantes dan dia mampu, gak salah. Kecuali wis pancen sing nyalakne pemimpin ora enek sing pantes dan iku mandoro timbahayani. Niku sing anu wajib maju, wajib niki. Sebab apa pemimpin niku mempengaruhi ya, rakyat ya. Bahaya iki lek nyekel kuwi tak maju. Ya. Selama sing wis mimpin sing nyalone wis api-api ora usah. Sebab apa? Tanggungane buat kulukum ra'in. Besok dimintai pertanggungjawaban. Masalah satu ta kaping telu, dosane lisan neh. Iku al-ghibatu rasan-rasan. Enak iki. Ya. Fahfat monggo ngreksa sapa sira lisan aga ing lisan sira anha saking ghibah. Ya, rasan, rasah. Wal ghibatu ta'i ghibah iku asadu luwih abot min salasina ketimbang 30 apane zinatan zinane fil islami ing dalam islam. Enek dawuh ngono, dosane ngrasani niku luwih gedhe daripada zina 30 kali dalam islam. Kadzalika kaya mengkono-mengkono wal ghibatu asadu minal salasina zina warawdatu meko apa fil waradatu maka apa dalik fil khabar ing dalam hadis. Jadi enak hadis yang nerangne lek dosane ghibah ngrasani iku luwih gedhe daripada zina ping 30. Padahal zina mawon niku dosane dosa gedhe. Nang donya hukum paling berat niku zina. Hukumane mati tek lek mateni alon-alon. Diranjam iku kan dipendem, diketokne sirahe tok, diantemi gawe watu sak matine. Sak mati ini, watune gak oleh terlalu gede, sebab lek gede kecepatan mati. Gak oleh terlalu cilik, sebab lek cilik kesuwen. Seng sedengan, gak kepel-kepel. Ranjang ini hukum laku itu yang negara dhewe ra enak. Ora enak bahaya, tek wong-wong. Iku lek zinane zina muksan. Zina muksan iku wong sing wis tau duwe bojo. Rabi yang sah. Mulane wong niku lek duwe bojo kudu luwih hati-hati, dosane luwih gedhe. Lah lek sik nom dicambuk ping 100. Nek sik urip dibadi diajak digepuki ping 100 sik urip diasingkan selama 1 tahun. Gua Nusa Kambangan. Dan kok ora pan macan bar, mending diantemi mati lah wis. Daripada demut macan wis. Hasil ini ngono kuwi. Hukum syariat. Mulane Indonesia untung gak berlaku hukum syariat. Wah, berat kan. Kowe gak usah nutut-nutut hukum syariat wae, kowe engko zina bar wae. Wis. Nyolong tangan tugel. Tangan ditugel kok cek nyolong ganti sikil. Ya, pertama tangan kiwa, engko tangan kiwa apa tangan dikek ya, wae selain tangan. Bar tangan kene ganti sikil kene. Kok gantine tangan sing kene. Begini nih, sikil gitu kan. Tek tangane sikil kok jik panggah nyolong, jik jagoan. Ditakjir dihukum piye mereka kok. Jenenge takjir kan ngapok nih. Asine enake kisos, enake hukuman niku ben wong niku wedi nglakoni. Nglakoni sesuatu sing merugikan orang lain. Awakmu didendeni wong ghibah niku sok siksane ya, didepi, didulang bangke. Kon ngemplok, kon mangan. Wong ghibah niku pahalane dilongi dikekno wong dirasani. Awakmu ngerti ngene iki kan akhirnya wedi to ngrasani. Ngono.
iki lek wong sing paham akhirat dadi lek dhek nduwe keyakinan urip iki gak ning donya tok. Lek sing dhek gak wong sing gak nduwe pahaman akhirat dalam arti wong mati wis bar, rasane gak wedi, dhek gak napa, gak nduwe keyakinan dosa. Mati ya wis mati. Lah wong nduwe keyakinan besok lek mati jadi bertanggung jawaban. Arek gak salat wedi ancamane apa gak salat ngene ancamane sok. Oh iya. Dadi asline enake larangan-larangan lho dikeki ancaman-ancaman itu kehidupan iki ben tertata. Sebab apa wong niku lumrahe wong niku senengane saling mengalahkan. Mulane setiap kewan niku pasti punya senjata. Mesti duwe senjata kewan. Kok kewan wit lho duwe senjata. Untuk apa? Untuk melindungi. Sebab hukum alam asline hukum alam niku ndi sing kuat ndi sing menang yang berkuasa. Krono menungso niku duwe akal dikake peraturan. Dan gak terjadi hukum rimba. Hewan apa lah mesti duwe? Duwe alat pertahanan diri. Mesti. Tapi menungso dikake hukum dikake syariat ya. Ngene iki ben gak terjadi seperti binatang. Iya toh. Gak napa menungso kok gak dikake peraturan, gak didendeni dibatasi ngonten. Kerusakan yang ditimbulkan manusia lebih bahaya daripada yang lain. Sebab manusia dikai kelebihan berupa akal, meskipun orang patek apa senjatane gak koyo kewan duwe opas nian, tapi pikirannya main iso gawe sembarang-barang. Ya ta? Berarti asine yo peraturan niku semakin tetap, niku semakin api. Nang agama niku wong sing agamane jek elek-elek, ya maksud go katek kuat. Niku kur pokoke gelem lakoni wajib. Ngedoi larangan wis api. Tapi begitu kuat, ternyata ngono kuwi tok urung api. Tambahi sunnah. Untuk negara-negara sing sik rodok kacau, wis pokoke gak enek pembunuhan, kene anu wis api. Tapi negara wis tertib, peraturan niku wis saya aneh-aneh kan, ngerokok gak oleh. Ya ta? Anu gak oleh. Untuk menerangkan lagi dari negara yang kacau-kacau peraturannya sih saiki banget. Negara-negara maju loh peraturannya semakin ketat. Sak klambine semakin ketat. Jadi sampean nek duwe lingkungan kok peraturannya akeh niku berarti lingkungane sampean sae. Lingkungane sae. Gak umbar-umbaran. Paham nggih? Agama Islam peraturane akeh gak oleh ngene gak ngene. Berarti sae. Wong sing ngaturane akeh mawon cek apa iku cek enek celah kangge melanggar panggah iso ae. Pemane kok dikek kelonggaran ngoten. Dadi eneke peraturan eneke syariat ngene gak oleh iku ben tentrem. Wong kok ngrasani niki ora dosa, isine wong rasan-rasan. Akhire akeh wong rasan-rasan akeh permusuhan. Adu-adu kok dilarang? Sebab adu-adu lah diumbar-umbar ya mau nyebab nih musuhan, perang tenang. Mana boleh ya? Bismillahirrahmanirrahim. Di maghrib. Wa makna ghibah wa Allah alam bisawab. Gih, mungkin senang mulai bareng asar gih, pengen derek. Gih, jadwalnya tetap mawon Senin, apa? Biasa nih, bayat layar. Selasa. Ini juga kudin kantor Jumat. Ya, berarti ini gimawan wes? Gimawan? Daya. Nye. Sebab ini bayat layar ini kita kandel ya. Iki inget katam nih, ngurus kifayat terakhir butuh untuk dicapai selesai. Sekawan. Sekawan. Jalan? Sekawan. Ya, nek saged setengah gansal nggih. Kan awake dhewe setengah gansal langkung terus toh. Kadang nek jam 5. Nek jam sekawan dari saged ya, gak nopo sing digawe TPA. TPA niku paling setengah gansal lagi buyaran. Kan.